rujak lur. Bareng ngarit kaya pengen rujak. Tapi endi ki sing wis layak dirujak. Lek terlalu pencet iki ya lebar lho lur. Tak golek sing rada tuwa. Hai tak kaya sing dhuwur kono sing anu tuwek. Akhirnya tak golek ke onda lur. Kayane sing tuwek ning dhuwur kono kae. Lur, iki rupane wis buluk ngene iki konon katane nek wis ngene iki tuwek. Tapi ya urung empuk sebenarnya, tapi iki wis tuwek.